Kowe tak rungokno aman nyanyine kok penak ya, Mas. Nyanyi kakekmu ah. Iki ini gusak manuk lah kok. Lapo digusak. Ora kirane entek sak kilo. Ya ora entek lah 1 kilo, tapi lek manuke akeh yo. Ora panen ta sawe wong-wong. Lho, lha riko nunggok sawe wong-wong ta iki, Mang? Yo ora sawe wong-wong ombo, lek sawe iki mesti tak ide iki. Oh, anjene wong gendang iki. Ya apa manuke dibedil ae? Wis tahu tak bedil. Lah sampean bedil mbek apa? Ambek pistol air. Oh, ya mesti. Riko bedil mbek pistol air. Aku dhewe mikir. Manuk sak menit kae lho, mangan pari lho. Dipangan apa disik-disik ngono yo. Lah iki Riko mikir dhewe, takok manuke wis, gak aku mikir. Lho, ayo dipikir bareng-bareng kok. Wah, gak. Disik apa dipangan? Gak, Endi, gak wis mikir dhewe.